Iki apik banget kanggo bahan permenungan. Sapa sing arep nembangke, Kang? Mbak Dian karo Mbak Birgita. Ngono, Kang. Iki garapane ya apik. Jan khas Pak Bono banget. Ngono, Kang. Monggo dipun aturaken lagon Ikhlas.
Mbak Dian nyuwun tulung dipun waosaken saeripun. Ini permenungan yang bagus. Aku sareh ayem tentrem, batinku ayem tentrem, napasku sareh ati sumeleh, sangsaya pasrah, sangsaya ikhlas. Sing kelakon ya ben kelakon, sing meh teka ben teka. Sak kabehe wis tak pasrahake, jiwa raga mapan neng kene saiki. Aku tansah sehat, uga bahagia. Gusti tansah rawuh ana ing atiku. Aku sumarah lan sumeleh, ikhlas, ikhlas, ikhlas. Ya, iki mau lagu afirmatif. Syairnya afirmatif supaya kita tuh menjadi pribadi yang kuat, pribadi yang ikhlas, pribadi yang bisa berletting go atas apa